Tembang demi tembang ingkang para kawula muda sabar. Pokoke dalu niki spesial kagem panjenengan sami menawi mangke kinten-kinten jam 11 kok dangdute kurang marem lanjut polesuk sak enteke solar ngoten mawon. Matur sembah nuwun kadang-kadang ingkang saking SM Production ingkang dalu punika nderek nyengguyung matur sembah nuwun ingkang dari live streaming matur sembah nuwun sedaya kemawon katuran sugeng midhangetaken suha sugeng mirsani. Mas Teguh dangdut dung tak seraginan bablaske larasi slendro tutuk 5 masuk yoga laras abang-abang gendera londo ngetan sithik kuburan mayit dadi prawan aja ngenyek joko rapayu rapi malah jerit-jerit bablasno bubuk asmara diva yoga laras abang-abang jarine Pak Man yeay monggo katur Pak Jamasri meneh tembangipun gubuk asmara sedikit bicara banyak lagunya. Salam untuk warga masyarakat Bucu. Bucu beriman. Bersih, indah dan aman. Aho, Pak. Hei, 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 hei. Yo, yo, yo. Aku kelingan. Ay, ay, ay. Ayo, ayo Pak Man, Mehmet. Pak Wakiri, Pak Sukono, kabeh langkung-langkung Pak Inggi, Pak Petinggi. Iya no, ki wis ora usah isin ngenang ngono ta, sing kentir ngono, bocah ngono, ya. Catetan sajroning ati, ada luntur. So
saiki mlaku kudune kowe nek iso mlaku kaya Robikan naik kelas kowe. Pripun Robikan? Mau mlaku ayo kelo. Mlaku nang kaya Robikan ngene iki sape. Langsung. Catatan Yo. So. Ya. Baik, satu tembang ini tadi beberapa tembang kunjung ingkang menggugati Pak Jamasi. Sekarang juga saya coba untuk memenuhi permintaan tembang-tembang. Ya.